kebak kasih lan sayang. Tapi Junda sakit ada apa ya? Nah aku tetap jadi penyanyi ya, bener do bapake. Aku jadi dokter ya? Tapi bener sakarepe anaknya ya? Iya, saya dewasa ini Junda semakin tahu jati dirinya. Ngobrol rano entek ning tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, mlaku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling muat-muati. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatak lakune ning cukup patertenan angin saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan. Gegem asto supaya ning bakoh bebrayan manengkung saliro yen rubeko angan sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, aku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling muat-muati. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Bapak lakune ning cukup katetenan saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan. Beda raga gandeng tresno.
Matur suwun ya, Yang. Aku sing matur suwun. Dinggo apa? Ya wis ngancane aku selama iki. Aku beruntung kenal awakmu. Aku ya beruntung wis mbok jak kenalan. Kedaden tenan Aku duwe sesuatu ya. duwe Apa? omah sing ra berisik. Wah, lapis kukus Tugu Malang saka Malang. Wah, Ini jangan nggono luar negeri ya, kok iso ya? Iki aku sengaja gawakne teko Malang. Aku ngerti, Yang. Gue seneng banget karo lapis kukus Tugu Malang. Yang. Maame ning jero ayo, Yang. Mergo ning coba banter tenan nang ini. Matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling muat-muate kudu wong liya.
Bekasi Bapak Agus Sutomo atau Mas Kamu tahun kelas 6 emas pasal tol kali bawaslu Real berbayar kontak.
Like this, make it pop like this, make it not like this, make it drop